Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ta'ala ridha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadrati Sidi Syekh Abdul Hasan Ali Asy-Syadzili. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa mursyidina wa murabbi ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Tabin Yahya Adallahu amra fi siyah wa afiyah wa li jami' masyayikh darat tauhid al-hasaniyah wa li jami' al-muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha barriya bahriya khususan aba'ana wa ummahatina wa ajdadana wa jaddatina wa ustadana wa masyayikhna wa masyayikh masyayikhina wa liman ista'ana bisahabih wa nakhusu khususan sahib hadzal kitab an-nasa'id diniyah al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'anna bi ulumih wa amadana bi asrarih wa a'ada alina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min adabi dzikri lan iku saking pira-pira adab dzikir ayakuna utayen ta ana sa adzakir wong sing dzikir lillahi marang Gusti Allah ala akmalil adabi iku ing atase luwih sempurnane pira-pira tata krama wa ahsanil hayati lan luwih baguse pira-pira tingkah zairan ing dalam zaire wa batinan lan batine wa yakuna lan arep yen ta ana sapa man iku ala taharatin ing atase bersuci wa nadzafatin lan bersih tamatan kang sempurna wa yakuna lan arep yen ta ana sapa man iku fi hali zikri ing dalam kondisi zikireman khasyan iku wong sing khusyuk lillahi marang Gusti Allah mu'azziman tur iku wong sing ngagungkan li jalali marang sigat kaagungane Gusti Allah mustangwilan tur iku wong sing madhep lil qiblati marang kiblat mutrifan tur iku diluaken sirahe sakinal atrafi tur iku wong kang anteng peninggal-peningale kanau kastune man iku fi sholati ing dalam salat summa annal matlub mangka nulis tune kang den supreh kang den goleki nal abdi saking kaula iku alla yazala arep ora lebar-lebar utawa iku alla yazala iku arep yen ta senantiasa sapa abet iku zakiran iku wong sing eling-eling iku wong sing eling utawa berzikir lillahi marang Gusti Allah fi jami'i ahwali ing dalam sekabehane pira-pira kondisine abet wala dawami awqatilan ing atase langgenge pira-pira waktune abet fa'am kana mangkalamun mungkin kan wa ing abet apa dawamu apa ajak ala adzil adabi atase iki pira-pira tak krama allati kang zakarna kang wis nyebut kita ing allati minat tarati saking susuci wal istighfar lan madhep kiblat wa ghairi man saliyane at-taharah wal istiqbal fi dawami ahwali ing dalem langgenge pira-pira tingkah iman kama barang huwa kang utawi ma iku sya'nu arbabil khalwati iku kelakuane pira-pira wong kang duweni khalwah nyepi wal inqita ilan jungkong ilallah ta'ala mandur Allah ta'ala
Jadi iki bisa menerangkan wingi tentang zikir. Jadi jelasno nek ketika sedang melakukan berzikir kepada Gusti Allah itu ada adab tersendiri. Yaitu pertama hudurul qalb. Artinya iku hadir. Orang mau lambene tok sing umi-umi, orang mau lambene tok sing berzikir nyebut Gusti Allah subhanallah alhamdulillah Allah akbar. Tapi hati ini juga ikut serta. Terus kemudian dijelaskan juga saiki wa min adabi dzikri ayyakuna dzakiru lillahi ala akmalil adabi wa ahsanil hayati zahiran wa batinan. Termasuk sebagian dari adab ketika melakukan berzikir. Ayyakuna dzakiru lillahi ala akmalil adabi wa ahsanil hayati zahiran wa batinan. Yaitu seorang yang membaca zikir. Kaya kula panjenengan ngeten iki nek sedang berzikir ana adab ingkang harus dilakukan, ana kondisi-kondisi yang lebih baik, adab-adab yang lebih sempurna baik secara zahir maupun secara batin iku kudu ana adab ketika sedang berzikir. Terus wa iyyakuna ala taharatin wa nadzafatin tammatin. Terus adab berzikir selanjutnya yaitu nek awak dhewe sedang berzikir ya dalam keadaan bersih, aja bar contoh kayak bar resik-resik jedeng itu berzikir. Kan kemungkinan iku gelepotan dengan najis. Nah, diresiki sik, bersuci sik, pakaian sing rapi, pakaian sing sopan adab Gusti Allah. Itu termasuk adab ketika berzikir. Terus selanjutnya wa ayyakuna fi hali dzikrihi khasyi'an lillahi mu'azziman li jalalih mustaqbilan lil qiblah. Terus pada saat kita sedang melakukan berzikir ya aja disambi karo jagongan, guyon-guyon karo batur ya aja, mergo iku ora termasuk adab ketika berzikir. Lah adab ketika berzikir yaitu tidak melakukan hal tersebut. Artinya apa? Berzikir itu dilakukan dengan khusyuk, anteng, ngegungno asmane Gusti Allah, ngegungno Gusti Allah, ngegungno agamane Gusti Allah. Terus kemudian menghadap kiblat, itu adab berzikir. Mutrifan sakinal atraf. Terus pandangannya itu ditundukkan, aja karo plengak-lengakan. Iku ora adabe. Adabe iku menundukkan pandangan, madhep kiblat, khusyuk, ora guyon, ora omongan, iku termasuk adab ketika berzikir. Ka'annahu fis shalah, seperti halnya yang kita lakukan ketika sholat. Lah, awake ketika sholat iku piye ae? Lah, iku termasuk adab juga ketika berzikir. Meneng, anteng, gak pelengahan, iku adab sholat. Nah, itu juga adab berzikir kepada Gusti Allah. Summa annal matlub minal abdi alla yazala dzakran lillahi fi jami' ahwalih wa ala dawami awqatih. Maka yang dicari maksudnya para kaula iku kudune senantiasa berzikir kepada Allah dalam setiap kondisi dan setiap waktu. Iku sing den goleki. Fa in amkanahu ad-dawamu ala hadzal adabi allati dzakarnaha min at-taharah wal istiqbal wa ghairihima fi dawami ahwalih kama huwa sya'nu arbabil khalwah wal inqita' ila Allah taala. Terus kemudian maka ketika adab-adab tersebut telah dilakukan, telah istiqomah dilakukan,
khususnya iki pembahasannya ing dalam zikir marang Gusti Allah. Yaitu adab ketika berzikir, suci, madhep kiblat, terus ora plengaan, ora guyon, khusyuk dan lain-lain, masih banyak lagi yang dijelaskan mau. Ketika kondisi berzikir kok ikut dilakukan, terus kemudian jungkung, itu seperti halnya orang-orang yang menyendiri, maksudnya menyendiri ibadah marang Gusti Allah. Sejumlah ning kene ora kaya wong menyendiri terus mikir kerja, mikir apa-apa. Tapi sejumlah ning kene ketika orang iku wis istiqomah nglanggengno adab-adab ketika zikir yaiku taharah, istiqbal kiblah, terus khusyuk, ora guyon ketika berzikir. Iku seperti halnya orang-orang yang berduaan, yang mempunyai sifat khalwah, yang nyepi, yang jungkung, sing fokus marang Gusti Allah Taala. Fa'ala wa dawama. Fa'ala mau nglakoni sapa man, wa dawama lan dawamaken sapa man. Wa illam yumkinhu adamu ala dzalik. Maka ya nek iso dilakukan. Tapi wa illam yumkinhu adamu ala dzalik. Maka ketika seorang hamba ikut ketika berzikir tidak bisa melakukan sepenuhnya adab-adab tersebut, bahwa al-athar wal aghlab, dan iku banyak sekali dan iku lumrah. Jadi minimal ojo guyon, minimal ya suci. Nah ora iso sepenuhnya hadir atine ya minimal sing iso-iso ae lah. Mergo umume manungsa iku ya tetepan enek melencenge. Fayam bagi lahu ayyaj'ala lahu waqtan muayyanan wallahu alam bisawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.